Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mbak Asikatul Mentul Mentul Mantul. Bismillahirrahmanirrahim. Halo teman-teman semuanya, apa kabar? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat walafiat. Semoga teman-teman rezekinya lancar, berkah, barokah. Ini suaminya Mbak Asikatul lagi ngumbah motor. Dan ini niatnya ya teman-teman. Ini motornya sekarang warnanya apa, Mas? Pudar. Warnanya apa itu? Abang semu kuning. Jadi warnanya itu sekarang itu diarani abang ora abang, oren gak oren. Ini niatnya mau kita semprot, mau dibuat warna kayak gini nih teman-teman. Nih ada Bu Parmi, dadah. Apa? Wow, alah. Bu Parmi dari mana? Bensin biasa. Oh iya, habis beli bensin. Nih, nanti mau dicet. Teles go ronok wis eh. Go motor loro. Ya. Rumiatermu mbah iki. Jumbah barang. Ayo diterang kok nak wis iki babutke ae. Yo mulai mengko yo wis males ah. Yo gak usah kok. Itu Buwi lagi nyetel speaker teman-teman, jadi kita harus pergi dari sini nanti soalnya akan kena copyright. Kalau udah punya niat gak disegerakan, aku mikirnya mesti buhiman teman-teman. Gue tinggal ngecat motor, tapi ya motornya ya piye, butuh polesan agar dia tampil cantik. Mari kita mengecatkan motor. Oh, numpak motor banter ora umum. Gelem alon-alon. Mangga, mangga. Wala, pagi sepi banget ya. Gak ada wong. Monggo, Mbah. Mbah. Gene Mas Arif, Mbah. Kayaknya di situ juga full musik. Iki kabeh. Wow. Antrian panjang. Tak kira aku tok sing pengen ngecat. Cek kotos-kotos ya. Ora ndekane duo. Eh di nganu ya diapok kuwi? Amplas. Kuwi motor kuwi diamplas kok. Kulo, Mbak. Nggih, kulo rantos. Gak penek ndi ning ndi ya. Nggih. Motor ya mas, malah jadi kuning. Paling mau nih begini cat-catan ya sanio. Di balik no warna ini gitu mas. Apa ini? Begini begini warnanya. Di pada no gini. Iya. Kembali ke laptop. Ya cetetan tau kan. Lah iya. Mulane pudar ya. Masa ini jarang pudar. Paling blawus ngono ya.
pabrik kok pudar yo gak cara mono yo blawus butak ngono gak bening. Wis ngantek kuning. Daya ndek jendolek juwo. Montor nek rupane ora ni montor opo kuwi jare. Karek ah. Paling iki asline iki. Iya. Ki kaya montor warna PCX ngono ki, Mas? Iya. Iki ya wis rada pudar nek iya. Oh, berarti iki kok ditimpahne yo? Iya. Yo. Wah, meling kok yo. Nah, iki sih asline. Cuma ana kesuwen dadi yo rada pudar. Lah, pudare kan paling ngene lah, ramah. Ora kok ora langsung malah dadi oren. Wes. Ayo. Mpun. Iki tapi cete iki enak loro, Mbak. Sing nek biasa yo ngene iki, gampang dicerna. Nek sing apik rada suwe iki. Bedane nak sing biasa pinten? Sing biasa itu cara menaruh aja total ngene iki paling 350. Nak sing uapi? Sing apik yo iso 2 kali lipat. Mboten napa-napa. Sing apik. Saya suka yang bagus-bagus. Iya lah. Jadi yang sama iya. Mboten napa-napa. Jangka panjang kok engko awete. Nek sing gedhe yo sing apik. Nggih. Jangan nonton juga. Biasanya biar kanggo nek bakal montor. Mungkin kita meling nek cara sementara yo. Kan sik kita apa ya? Engko mbah telungulan batangulan gula ya urusane sing tuku. Itu pecah kan. Iya. Iki sering ngene iki scope iki. Kan tinggi sanggeran nek ana apa-apa piye. Pas geser ini. Sensitif yo ndek. Karena nenek tahan nenek lah yang nenek ngasih muka. Nenek kita cara jadi ya hati-hati dong nasi. Jadi tanggulang. Ici ngantri gitu. Lagi tak kemula apa tak pening gini? Ya Arab dan Tinggu wirawiri pora mantap ya. Apa nak kiran Ici Arab dan Tinggu? Gimana nggak sekolah jalan jalan yang tidak dari sambil nih. Oh. Nuci api. Berarti nunggu antrian ngoten. Paling berang dino mas. Jarak ke gak mesti ya. Tapi nak parkir nengkene paling yo. Nang kecanda. Yo gak juga. Ya, titik-titik bisa nyicil. Ya ditinggal ae lah. Kontake tak gowo mantuk iki. Benai. Buka-buka kanu ngono. Oh ya wis. Anake enek motor siji ne, Mas. Motor kan iki nek sitok iki. Heeh. Karung kok ikune pisan golek. Dari dulu wis terus. Enek merasa strepnya ini gitu. Ngono enek ganti kok mah gak apa. Berapa apa? Pak Tommy lho, Bang. Wes sing prore iki kaya rasane nang kene. Iya. Iki kaya ngene Bu Siti rumahku yo. Dijol ngene wong kok. Heh? Eh, alah. Ganti. Batinku tuh, motorku kok padha kok ngene Bu Siti. Tapi ngene Bu Siti cek api. Apik ah wong ngopo. Lah iki muatan katul, muatan kintal, rong kintal. Wis. Wis mah tak tinggal yo. Antri ya guys. Tak jadi. Tapi kok wayahe nganu ndara wis dadi. Tanggal 16. Cuma kamu mungkinan ya? Iya. Monggo, Pak. Oke, kan kamu masih. Apa? Yo yo masa wis di body cek gak ganti jok.
itu tetap ganti lah. Harganya satu. Iya, modal model mangga, Mbak. Duh, mobilnya Pak Edila. Motor. Madun. Amat apa ini? Bani beda. Oh. Ngetero. Iya. Sapora wong iki. Kuwi sapora. Iso yo dituntun arek iso. Dituntun. Iso ya dinggo gak iso ya dituntun. Ntar kan di nganu apa ngecat na motor. Oh ngene anu ku Mas Arif, kenapa dewe cat warnane malah dadi oreni din. Oh gak apa-apa. malah kene sing nyaingi yo ne ratan dhewean kancane abang kan oren dhewe. Wawan keren yo. Kelo pedah, Mbah. Iki gane Pak Dulo dhewe kok. Yo, yo juwe mang iso numpak pedah. Garoi Mbah, mbokku kae gak iso Mbah tapi. Gak ro, ndek kae mbok iso pora. Lah nak suwi gak tau nganggo ndara yo lali. Lali wedi, ndredeg. Paling darah dituntun ngalor ngidul. Kiprai dil. Ndang kalau beat neng omah. Gabah. Ndang beate yo kontake nyantol ni motor. Entek berase. Cek pira gabah. Dan tinta nak wes kok. Ayam ngono lo. Kan ayam ngono radio dol-dol tikus. Oh, mulai ini perkebunan pertelangan. Lumayan ngarep omah yo. Gak dodo. Tarian duwene ratan ngarep omah. Ini sarapan. Iya, Pak. Wah, lha kok pitik iso mlebu omahe liwat endi kuwi, Mang? Iya. Pitik. Oh. Lah, iso timang kelo di jalur apa ke depan jam ya itu tadi kita habis mengeterkan motor ke rumahnya Mas Arif. Bagaimana kata-kata hari ini? Pray terus. Eh? Pray terus. Pray terus. Tapi tetap itu ya ngopi kalau pray ya. Rokok? Masih rokok gak? Masih dong. Kalau pray itu ya rokoknya jangan ngebul di pray ini. Nah iso yo mangane yo prei. Do piye yo guys, mung prei yo mangan ae. Pengen ngepep neh lho. Ngepep yo karek tuku pepe. Pepe enek. Lah terus apa masalahe? Isine tuku. Gak ada duit. Yo pira? Hah? 110.000. Wis sini minyak angin yaudah ya guys, ini kita soalnya harus menunggu ngantri mungkin beberapa hari ke depan baru bisa kita ambil. Nanti kita video lagi bagaimana hasilnya setelah motor kita dicet. Oke, kata-kata hari ini Mas? Mungkin profesiku tidak membuat aku kaya, tapi setidaknya itu bukti tanggung jawabku terhadap keluarga. Ya wis tak gelemi. Samsa. Nanti tutup. Bilang teman-teman suruh nonton kontenku Mas yang delok 23 iki. Aja mbok guyu.
jihad. Oh, sakno yo. Dewang edisi. Ndang ditantan, guys, guys. Ben aku li iso tuku manuk neh lho, manuk kuntak. Ayo ditutup konten pada kesempatan bian kali ini. Piye nutup? Ya biasane piye nak delok konten-kontene wong ngono kae nak nutup konten piye? Cukup sekian video dari kami. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Bye. Salam jenengan wong apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa ngopi.